masalah pertanian khususnya Nganjuk iki wis wilayah Gondang lur. Bar tak tuduhi salah siji contoh pertanian Brambang, engko tak tuduhi omah-omah kang lagi menangani pengeringan Brambang. Iki lur koyo ngene iki, dadi yo padha apike karo pari yen sih nom ijo warnane. Iki bajut jalan lur. Koyok ngene iki lur, akeh model koyok ngene iki, dadi carane ngono kuwi mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Dulur-dulur, vlogku dina iki rodok beda. Sakjane aku wis suwe pengen ngevlog bab iki lur. Masalah pertanian khususnya Nganjuk sebagai salah siji pusat hasil bumi arupa Brambang utawa bawang merah lur. Jadi dina iki dulur-dulur tak jak nonton Pasar Sukomoro kang dadi salah siji pasar paling gede pusat produk pertanian utamane bawang merah mau lur. Dulur-dulur wis mirsani dhewe kaya ngono ki mau, malah kabare saliyane pusate saka hasil panen bawang merah wilayah Nganjuk dhewe kuwi uga nekakne saka daerah-daerah lain, malah termasuk Jawa Tengah, NTB kabare lur. Kaya ngono kuwi. Dadi awake dhewe saiki ana wilayah Kecamatan Sukomoro, Kabupaten Nganjuk lur. Jane aku ya wis sering liwat kene, cuman jarang banget mampir nang wilayah ngendi ngono. Amarga nang Sukomoro wis kenal kawit biyen, aku gak ngerti anane papan rekreasi utawa panggonan-panggonan kang cocok kanggo dinggo kunjungan utawa dinggo wisata lur. Dadi yo mok dinggo liwat, misale yen arepe menyang Ngluyu, Kecamatan Ngluyu, Kabupaten Nganjuk, jalan tol anu lur, Madiun Kertosono lur iki. Awak dhewe nang isore. Terus uga yen awak dhewe arepe menyang Rejoso, iso liwat utawa iki salah siji alternatif jalan sing iso diliwati lur. Iki awake dhewe dilungkas wis masuk wilayah Kecamatan Gondang, Kabupaten Nganjuk. Jadi aku mau sejatine start saka Kediri terus Pace Sukomoro ki mau akhirnya Gondang lur. Lah nyapa sampai kok kene, sampai kok Gondang, amarga ki mau jane aku nang wilayah Sukomoro ki ya wis lirak-lirik sawah ngiwonengen endi sing ditanduri Brambang. Anane sik siap tandur lur kaya kiri iki. Dadi sik didangir, sik dibanyoni ngono iku durung sampai ana tandurane Brambang. Makane perjalanan kuwi terus sampai nemu apa jenenge tanduran Brambang. Lah saka pengawatanku ki mau sepanjang jalan mulai Pace malan kaya iki sebelah kiri iki SMP Sukomoro lur. Oh duduk ya wis SD iki. Awak dhewe iki wis anu kok masuk Kecamatan Gondang yen gak kliru dusune utawa desane Kedung Lugu ya. Monggo dulur-dulur kang manggon ing papan kene, apa bener dusun Kedung Lugu? Tulung yen salah dibenerke ya. Mergo aku sanajan rada kerep liwat kene nanging dusun-dusune kuwi aku lali.
amarga pancen minim tulisan. Sak ngertiku ana dusun Ngrami utawa desa Ngrami kecamatan Sukomoro mestine wis kliwat mau lur. Wong iki awake dhewe masuk wilayah kecamatan Gundang. Lah balik maneh saka ceritaku bab Brambang utawa bawang merah mau lur. Ya pusate yen nang Nganjuk ki sak ngertiku lho ya mulai Pace kuwi wis. Terus Sukomoro, Gundang sampai Rejoso lur. Lah nanging kanggo taun iki yen tak toleh ngiwonengen nyatane akeh sawah sing ditanduri pari. Pari kuwi amarga ikan yo perlakuane beda. Yo pokoke nek Jawa cukup banyu insyaallah pari urip. Yen bener penanganane. Terus pari dhewe saiki regane ya lumayan lur. Ning Brambang tahun iki malah wektu iki lur kabare regane dhuwur banget lur. Sak ndure 40.000 sekilo. Dadi yo alhamdulillah lah memang yen wilayah kabupaten koyo Nganjuk duwe sentra penghasil Brambang kang cukup terbesar lur nek tlatah Jawa. Jadi salah sijine yo Kabupaten Nganjuk kang didukung dening 3 kecamatan utamane mau papat ya. Pace, Sukomoro, Gundang, Rejoso lan mungkin ana kecamatan liyane sekitare 4 kecamatan ki mau. Oke dulur-dulur iki aku liwat kene pancen utamane mung mlaku-mlaku mergo dalan niki cukup suwi wis ana pirang taun ngono lho gak tak liwati. Amarga aku yen liwat kene iki rada trauma. Mergo biyen-biyen iki dalan iki elek banget, aspal elek, pecah-pecah, terus growong-growong. Yen iki mang mulai saka Pace nang Sukomoro kang biasane ya elek ngono kae, ya lumayan. Tipake wis diaspal tapi yo bentet-bentet. Aku dhewe kadang apa mikir ya, apa gerak lemahe ngono lho. Lihat pancen gerak kuwi kudune dicor solusine iki lur. Ana sing wis ditanduri Brambang rapi banget. Ah iso ditonton ngarep iki. Iki wis wilayah Gundang lur. Bar tak duduhi salah siji contoh pertanian Brambang, engko tak duduhi omah-omah kang lagi menangani pengeringan Brambang. Lur koyo ngene iki, dadi yo padha apike karo pari yen sih nom ijo warnane. Iki bacot jalan lur nuju arah Kecamatan Gundang. Aku desane lali lur yo. Tulung dulur-dulur tumrap wong Gundang disepil nang kolom komentar. Sadurunge cerita tak bacotake, dulur-dulur kanca-kanca sing durung subscribe tulung ya di-subscribe ben aku tambah semangat gawe video lur. Aspal sih dalane lumayan ya cuma pancen kelas desa ning yen dibandingne karo 5 tahun 10 tahun kepungkur kondisine yo adoh apik iki lur. Biyen wis ra kena dirasakne grunjal-grunjal, aspale rusak, terus ditambah lemah gerak. Iki omah-omah lur wilayah Kecamatan Gundang. Nah, iki kiwa dalan kuwi ana jagrak-jagrak mau pancen tinggi wadah utawa tinggi mepe hasil pertanian arupa Brambang utawa bawang merah lur. Lah iki tak sepil maneh lur iki. Tapi iki ketoke mau godhonge lur. Brambange ketoke wis dicepoti apa ya campur godhong ya. Koyok ngene iki lur, akeh model koyok ngene iki dadi carane ngono kuwi mau. Dulur-dulur, sawetara video bakal tak akhiri dulur-dulur.
Ning tak elingne maneh sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange lan tombol loncenge supaya yen ana video anyar saka aku dulur-dulur cepet mangerteni. Wassalam.